Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis mulih le. Ampun. Wis, Neng Salen. Nggih. Apa kok merenggut? Jajannya apa kurang? Nilai wasku lho Bu, enek sengele. Kayak sejarah pisan. Engko lek rada dibenerne mesti karo gurune diseneni. Ya ngono kuwi, lek bocah malesan ki sinau ora gelem, sekolah ora gelem gatek nih, isine HP ae. Ya ora lho Bu, jane nilaine lho Yuliane api-api. Iya, jenenge sejarah iki kudu dingerteni lan dilestarekne. Jarene wong kuwi jas merah. Jas merah apa Bu? Jas hujanku kae ya. Ngawur, jasmane jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Ketoro to, lek bocah males maca sejarah. Kek kowe iki lho piye? Lek wis mbo. Terus piye piye cara mbrani nilaimu ben ampreh munggah kelas loro? Jane gune kon belajar sejarah ning anu Blitar kono. Terus piye kuwi? Piye to cah iki ditakoni madolanan HP? Wes ngeten bapakmu ae. Pak, jenengan kada tiang ingkang kenal sejarah Blitar apa mboten? Sejarah. Nggih. Saya. Oh, enek. Jenenge Pak Subroto. Pak Broto apa mboten? Pak Broto? Nggih. Mboten, Mas. Suwun nggih. Nggih. Ngapunten, Mas. Napa napa? Ngertos Pak Broto apa mboten? Pak Broto. Nggih, Pak Subroto. Enggak ngerti aku, Mas. Suwun nggih. Oh, nggih. Roh jenenge Pak Subroto apa ora? Enggak ngerti. Oh, ya wis suwun lekno ya. Nggih. Ngapunten, Mas. Ngertos Pak Broto apa mboten? Pak Broto. Nggih. Ganti aku. Suwun nggih. Pak, ngapunten. Ya. Jenengan ngertos Pak Broto napa mboten? Mboten niku. Wah, suwun nggih. Nggih. Iki cah enom lho. Tulisannya Soekarno lho. Kok lemes ngono ngopo? Kula ajenge madosi Pak Subroto. Lha Pak Subroto ngopo? Ajenge belajar soal monumen Potlot. Sing ngomongi awakmu lek pengin belajar monumen Potlot kudu golek Pak Subroto kuwi sapa? Bapak kula, Pak. Bapakmu sapa? Bapak kula asmane Sidik. Sidik. Nggih. Sidik Blendrang ya? Nggih, jenengan kok ngertos? Lah aku iki Subroto. Oh, ngoten. Sidik kuwi. Lha wis kancaku kuwi ana Sidik. Oh, nggih. Sidik Blendrang kuwi bapakmu? Nggih. Lalele. Mbok yo sing semangat dong bapakmu iki wonge semangat kaya Pak Karno. Oh, ngoten. Semangat pengen sinau tuku potlot. Nggih. Lah iya tak kancani saiki. Tak niki, Pak. Iya. Ayo. Thank you.
Ah. Ayo. Saiki awakmu wayahe sinau nggih mengenal Monumen Tugu Potlot. Nggih. Monumen Tugu Potlot kuwi le tempatnya lokasinya ada di dalam area Taman Makam Pahlawan Raden Wijaya. Oh, ngoten. Lah terus niku gambar-gambar niku monumen ya, Pak? Oh, tuh. Oh, iya, iki memang relief. Iki menggambarkan perjuangane para pahlawan merebut kemerdekaan Indonesia iki ne. Kaya ngono kuwi. Lah terus niki makam-makam sinten, Pak? Sing kuwatah niki. Makam-makam iki. Nggih. Mergo iki menjenenge Taman Makam Pahlawan. Nggih. Ya iki, iki makame para pahlawan. Makame para pahlawan yang ikut berjuang lagi memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia nih, sing neng kutha Blitar kene. Nah, saiki ATW menuju ke Tugu atau Monumen Tugu Potlot. Relief iki, okay. Iki gambar nih seperti apa perjuangan para pejuang-pejuang Indonesia nih merebut kemerdekaan dari para penjajah. Delon nih, senjata nih sederhana bambu runcing. Ning sakjane duduk bambu runcing kuwi senjata utamanya para pejuang kita le. Terus napa, Pak? Tekad yang membara kuwi le. Kuwi sing dadekne para pejuang iki apapun yang menjadi senjatanya kuwi menjadi sarana untuk bisa merebut kemerdekaan dari tanah dari penjajah. Oh, nggih. Yo, saiki kita jalan menuju ke Monumen Tugu Potlot ning burine iki le. Oh, ngoten. Nggih. Iya. Oke, jadi lek mbok sawang kae. Nggih. Kae jenenge Tugu Potlot. Oh, kenapa kok dijenengi Tugu Potlot, Pak? Oh, karena ngene. Karena sing jenenge tentara peta, tentara pembela tanah air, nggih, kuwi terdiri dari para pelajar le. Oh, nom-nom. Nggih. Para pelajar sing lek ngomongne jenenge pelajar kuwi kudu tetep sinau, belajar. Nggih. Nah, jenenge potlot kuwi sarana nggih belajar, makanya sing mengingatkan. Jenenge para pelajar kuwi ya kudu tetep semangat belajar kaya awakmu ngene iki. Nggih. Ayo Rono. Nggih. Ada. Iki. Oh, Patra iki. Pripun Pak kok sebelum proklamasi niku sejarah e? Pengibarane. Nggih. Kok iso sebelum proklamasi proklamasi nggih. Oh, jelas oleh. Bendera sing dikibarkan ning kene iki kuwi dikibarkan pada tanggal 14 Februari. Wow, 1945. Nggih. Lah padahal proklamasi kemerdekaan tanggal 17 Agustus. Nggih. Februari karo Agustus dhisik iki. Februari. Lah iso, makane iki luwe dhisik. Iki saya mengibarkan bendera ning kene kuwi nalikane semono ya kuwi Sudanco Parto Harjono. Ngoten nggih. Mekur 3 jam dikibarkan ning kene jam setengah 4 isuk. Dimana dikibarkan ning kene 3 jam mari ngono terus didukne. Wow. Soalnya konangan karo tentara Jepang. Nggih. Kuwi ngene lho sejarah iki. Dadi ngopo kok kuwi dikibarkan ning kene ngene karo para tentara peta? Sing khususe karo Bapak Sudanco Parto Haryono kuwi mergo wis ora kuat ngempet kangen karo kemerdekaan le. Nggih. Ora tega ndelok masyarakat Indonesia sing kaya ngono dipulosoro karo penjajah Jepang. Nggih. Makane akhire ayo ngono waktu kuwi wis awake dhewe kudu berontak ngerebut kemerdekaane Indonesia. Semangat. Nggih. Dikibarkan ning kene kuwi tandane dimulai pemberontakan peta ning Blitar. Masih omek kur 3 jam le. Masih omek kur 3 jam. Kuwi wis iso horekne Nuswantara. Wong wis padha ngerti bendera Indonesia merah putih berkibar ning kene kuwi wis wong-wong wis padha viral. Akhirnya semangat ngerebut kemerdekaan Indonesia teko penjajah Jepang. Ngoten nggih, Pak. Ngoyo. Yo ning kene iki tempate le. Ayo, ngarana. Iki nggih Tugu Potlot.
monumen iki sing meresmikan Bapak TNI Jenderal Sudirman 1946 lho. Nggih. Terus niku bibar telung jam dikibarke niku pripun, Pak? Ya bar telung jam dikibarke jam 3:30 esuk. Terus telung jam berikutnya didukke karo tentara Jepang. Terus ya para pejuang-pejuang tentara PETA sebagian di antaranya kuwi sing mulai dicekel karo pemerintah Jepang. Diadili, enek sebagian sing dihukum mati. Nggih. Enek sing sebagian ya dibebaske. Oke. Kaya ngono kuwi perjuangane para tentara PETA berontak untuk merebut kembali kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi ya awakmu kudu semangat. Nggih. Bocah enom kok apa nek iki terus Soekarno. Anake sithik blendrang ya kudu semangat to. Nggih. Semangat. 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 Pelajar apa nek inget-inget iki tugu potlot. Tuku potlot iki ngelekne lek jere potlot kuwi nggih belajar, nggih sinau, ilmune oke, iso bangun negara. Ngono le, wis paham to? Paham. Wis? Pun. Ayo saiki dhewe lanjut. Tak dudohi sing liyane. Nggih. Yo. Bu, aku munggah kelas loro. Alhamdulillah, Le. Kakak. Piye to malah pelukan? Ora ana skrip iki? Oh iya.